tataran makrifat. Ning nek syariate kuwi ora digunakake ora urung ente-entene ya dadi wong kamprung. Kelakon ya no. Apa yo? Poso-poso wayangan. Nah. Wong ki nek penemune iki beda ki ya ngono kuwi. Ning ora dadi apa sing baku ngibadahe ra tetep dilakoni. Lah kuwi baku wong syariat ki penting. Kabeh iki muter. Jari ana wis teka tataran makrifat. Ning nek syariate kuwi ora digunakake ora urung ente-entene ya dadi wong kamprung. Wong mung nyinau donya ki suwung, mongko wong dilairke ning donya ki apa karepe? Nindakke apa to kang dadi dawuh parentah Gusti kang akarya jagat.
tembunge mung sadrema nglakoni ngono lho. Dadi ora perlu diprusa, ora perlu dioyo, hari demi hari, waktu demi waktu ki isane mung dinikmati. Ora kok mikir arepe sugih. Wong ki nek ora kedonyan ki malah entek pikirane nggo mikir lek arepe sugih entane malah gering. Mburu uceng kelangan delek. Oh ngono ya, Mak. Mula urip ki santai, menikmati hidup. Men awake iki waras ki sing utama ning ngono. Iya, Mak. Wong suwe ora srawung karo para sesepuh, para pepunden legok ya, Mak. Wong saiki iki dalang ki akeh kok. Dadi ki mrata dalang nom ki akeh. Awake dhewe iki mung milih sing brengel-brengel iku lho, Nduk. Ngono. Kene iki yo ana dalang adikku lanang Rudi. Pungkurke pas wetengku kena lambung ya tak kon genteni. Le gentenono Mas, aku ya ngono. Paruan. Seprapat ae kowe aku ngono tak. Rudi yo bodal. Bocah wedine karo aku ra omong. Ngono, Mak. Lah iki tinimbalan panjenengane Bapak Heru Sunaryanto ya kuwi ulang tahun kelima cucu panjenengane Elden Sangkara Basa Prianggoda. Wah, asma kinarya japa tenan kok. Wong iki nek gelem ngrungokke pituture Pak Heru ki pancen iso dadi wong. Gunake kawruh utawa gunake ngelmu sing diarani Astabrata. Dadi Pak Heru lak dawuh, Pak Sun niku guru kula mboten kuwalik. Pak Heru niku guru kula. Wis cilik kula pun tepung kalih panjenengane. Ngoten. Wis tepung karo watak pantune piyayine piye kula niki pun apal. Ngono ya, Mak. Ning blobo banget yen antuk rejeki iki kelingan karo kanca. Panjenengane iya. Mula nganggo pathokan Astabrata, urip ki nggawe pathokan Astabrata lang. Nek nuturi kula ngoten. Nirwa bimi sipate peparing. Ngene iki aku ndek dhuwit tak tukone beras tak tum-tumne wong akeh. Pak Heru kaya ngono kuwi. Milih nuturi kalih kula. Nerokno bumi ditanduri bakat tukul, nerokno banyu sipate kesabaran. Dadi wong urip iku kudu sabar. Aja nganti wong urip iki kereng ora kena. Wong urip nesu bengok-bengok iki ora kena. Tuture Pak Heru ning aku iki kaya ngono kuwi. Mulane aku dadi wong sabar kaya ngene. Bubar wis ora wayangan ngono. Ngono mah. Lah iya. Nek Pak Heru mboten. Lho. Dadi aku teko kene langsung panjenengane nggoleki aku mergo apa? Mergo aku iso ngomong ngono. Ilmune Pak Heru tak serep terus aku iso ngomong karo panjenengane. Wah. Nerokne geni sipate adil, nerokke angin sipate jujur, nerokke srengenge sipate awe pepadang marang sagung tumita. Nerokke rembulan tansah angasrepit yasing sagung dumati, tegese wong niku sumeh mesem guyu grapyak semanak nyopo karo sapa ae. Aja peh mobile anyar eneng wong arep simpangan titik kleru dipentelengi aja. Guyu. Sorry Mas, ngoten. Dadi wong numpak motor barang niku ora enek sing bener. Sing bener rasa toleransi, nek wong kleru lek numpak motor maklumono. Ngono. Nerokke mendung ya kuwi aweh kesuburan marang tanem tuwuh. Dadi kunci Astabrata kanggo urip ki kuwi utama. Mula didongake muga-muga cucu sing diulang taun bengi iki sembada janti mrucut saka gendungan, luput saka kudangan,
sembodo bisa nerusé apa to kang dadi lelabuhane wong tuwa jumbuh karo gegayuhane. Muga nampa berkah Gusti kang akar jagat kaparingan sehat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Uga ndongake marang sepuku nglego kula ndongake muga-muga panjenengan tansah kaparingan bagas kewarasan Pak dipun amini nggih Pak. Mugi-mugi tansah kaparingan bagas kewarasan, kaparingan lancar rezekine, BBKB-ne sing ning BRI nggih ndang metu, sertifikate sing ning BRI nggih ndang metu, wis ora duwe utang, ora duwe angsuran, niku iso ngrasake napa penake urip umur panjang. Wong sing marai lara niku merga-merga mikir dhuwit utawa butuh. Yo, saiki gandeng bintang tamune akeh, monggo sindene ra kurang saka 11. Pak Heru mang tak kon milih, Pak, sing dikersakne pundi? Aku ya ngono. Oh, wis ta, Lang, kok tak pilih. Ya. Ya, diaturke tembang sing kepenak dhisik. Iki arepe tak suwun tembang sing iso ndadekke ati mak cles. Apa mak? Mijil ketoprak. Sing tak suwun gendhukani. Dadi tak tuduhke klasike. Dadi wayangane aja mung campur sari. Lakone kudu jelas, dibayar tenanan wayangane. Mung campur sari ganggutan iki. Dalang piye ngene iki. Iki itu klasik ya enek, lakone jelas, judule jelas, ngoten lho. Nanggap dalang aja syukur dalang. Dalang ki malati, ngono. Sing roh sejarah dalang nggih kula niki. Cah-cahe. Iya. Tanpa sejarah apa iso. Ya nak mijil ketoprak kaya ngopo. Dadi demen angger wong ini kalih kula akeh sing demen. Lek kula ndalang pun pinten taun, mulai 91 nganti sakniki wong legok demen kalih kula. Oh, menar Pak jenengan. Aku dalang ora paksun ora demen blas. Wong ganteng, ada apian, gampang ngejak ning warung. Yo. Dobi Dobi yang wah sinden gue tak sawang kok kene ketara. Pating prentul. Lek kon dhuwur gendane. Tenan yakin diampute diomong ra. Ya, cekane Caca ayu-ayu aku wis tuwek. Kalih timbul. Wes nom tuwa ngono. Aku pas nguyohe digonggeni. Eno
Lah kaya ngono dilut jajal ya. Demen aku ra umum. Suasanane penak, bumine bumi apik, bumi resik ngono. Bumi ngene iki kerep dinggo wayangan tansaya apik, pedagang tansaya laris. Ngoten Pak Heru. Dadi ora syukur bumi. Iki lho bumi sejarah biyen. Engko bari tak critani sejarah. Yuk. Sadurunge pepunden tak arani pepundene Paranggana. Mbak Elisa karo panjenengane Jeng Tatin diaturke dadi ben bocah-bocah ki ben nembang dhisik. Ngono ya, Mak. Aku ki sarwatin kok.